Kumyung swaraning wadya kang lumampah kumpul sajara tata tancarup Deni Rama parna ong dwaja nyuwang bendhe ngungkung risang ora kyana pate kang minangka cucuk ing prawadya bala ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita sedyaning kayunaku kang sarta para Kurawa tinanggenah ya kuwi tumuju ana ing lengkehing Gunung Tidar anyadang kang sarta anyadong tumuruning pepakem Jamus Kalimasada supaya ing tembe mburine negara Ngastina pinaringan ayem kang sarta tentrem manut pangandikane Mahatma Resi Bisma. Ya. Slendra sing dadi rasane pati sengguni. Sadurunge tumuju ning lengkehing Gunung Tidar, dalane kudu mlebu ana ing alas Wulusan. Ya. Para Kurawa tak pandhegani luwih dhisik mlebu ana ing alas Wulusan supaya katekan kang jinangkah ya kuwi mlebu ana ing lengkehing Gunung Tidar anyadang lan anyadong pepakem Jamus Kalimasada. Taruna Anggodia Panasana mongko sangguning kemati marsudi ing kawula kang akeh gunane pisane sembada ya jagat ya Dewa ya Bathara. Iki ana kaelokan kang mapan ana ing alas Wulusan. Alas sing kondang gawat keliwat-liwat, alas sing kondang jari wingit kepati-pati. Satu mara satu mati, jalma mara mung kariaran. Lah kok iki lah kok iki enek wong wedok
durung cukup umur, dasare ya isih bocah. Nek nitik saka umure udakara bocah umur 18 taun. Jan. Ayune pindha widodari darat. Kamangka. Kamangka negara Ngastina kuwi gudange wong ayu ning kok babar belas ora ana sing iso munjuli bocah iki. Bah. Engko gek-geki widodari sing keblasuk iki. Nduk, aku tak takon ya, namane peyane sapa? Inggih Raden. Raden Patih Harya Sengkuni. Emas. Nek nyeluk aku emas. Mas Patih Harya Sengkuni. Lah dalah. Mbak celuk emas rasane umurku kaya sudah balik dadi 20 taunan. Peyan sapa asmane Peyan? Inggih. Ndangu dateng kula Mas Patih, nami kula pun Endang Pamikatsih. Sapa? Endang Pamikatsih. Omahmu ndi, Nduk? Kandangan. Kose. Ing ngatasé kene iki alas wulusan, alas angker tur wingit. Lah kok kowe wani trutusan tekan kene gek tanpa kontho lan kandri? Apa pian ndak wedi? Mboten. Lho, kok iso ora wedi? Saben dinten kula mlebet wonten ing alas mriki, mergi dateng alas wulusan mriki niku sumber pedamelan kula. Kowe nyambut apa ning alas wulusan kene? Kula pados bekecot. Golek bekicot iki kok nggo apa lho, Nduk? Kula klempakaken, kula beto mantuk, kula bumbone, kula masak, lajeng kula bungkusi alit-alit ngaten, kula dol teng wayangan-wayangan, kula dol teng campur sari ngaten. Enak pura Nduk bekicotmu. Enak ndak bekicotmu. Nggih menawi penasaran kapan-kapan nek longgar kula aturi mampir griya kula. Nek nitik kok wonge lho. Nitik kok wonge mesti daganganmu iki mesti kaya ngene lah. Aku jane wis duwe bojo. Ning roh kowe kok piye semangat neh lah urip kowe. Kowe bocah kok wis nyambut gawe, janjane wong tuamu. Kula niku lare yatim piatu. Oh, bapak mbokmu pun mboten wonten. Wis sampun sedo. Kapan lho matine Pak mbokmu? Bapak sedo nalika taksih Joko, sibu sedo nalika taksih Prawan. Suwe-suwe kok gemesne to cah iki no. Ngene nyapa, mripatmu nyapa kok kedep-kedepne sisihne nyapa. Klilipen kok dak. Ngene ya, Nduk, ngene. Aku iki rak patih. Patih kuwi rak duwite akeh. Pomo kowe leren lehmu dodol bekecot ngono piye? Eman-eman lho, bekecot nape anggur mbok doli piye? Lajeng kersanipun kados pundi lho Mas Patih? Ihi. Nyapa lho dadak tambahi ihi barang. Lerenono anggonmu dodol bekecot. Kowe tak boyong ana negara Ngastina, kowe tak dadekne bojoku. Pomo ngono piye? Napa sampeyan dereng gadah garwa? Ya wis, lah kok rabi malih wong sugih kaya aku, wong kondang kaya aku. Rabi kok mek siji kurang, ngerti ndak kowe iki? Terus tak nggo apa? Tak nggo apa lho? Bandaku pirang-pirang, omahku ya pirang-pirang, lemahku pirang-pirang, vilaku ya nendi-nendi lho.
Piye pomo dadi bojoku ngono piye? Kowe tak gawekne omah dhewe, njaluk pekarangan pirang hektar engko tak tukokne, tak bangunke omah, engko ngarepe tak bangune pendopo pomo ngono piye? Nah, ngendika ngaten iki jane tenan apa gojek? Lho, tenan, Dik, tenan, Dik. Wis to, bandaku iki nek mbok nggih mangan sak tedak turunmu ora bakal iso entek. Piye to iki? Nyuwun sewu Mas Patih. Heeh, piye, Nduk? Enak apa? Nyuwun sewu ingkang dipun agem kerlip-kerlip teng mriku niku napa? Iki ta. Iki kalunge Mas Patih Haryo Sengkuni. Bahane saka barlean. Dadi yen kesinaran sorot iku bah iso mbluwereng ning mripat. Kowe rung tau ro ta kalung kaya niki rung tau ro. Dereng pengen ye. Injih lho jupuken iki lho. Kalungku jupuken nek pengen. Jupuken. Nah, nek pengen jupukan wis to. Kalung ngene iki ning omahku wis pirang-pirang jumuk kula pendet ngene iki ya ampun apik banget. Jupukan. Kuwi anune kuwi pedhotane ning guri. Kancinge ning guri. Sing letter S kuwi. Lah. Kuwi nek didol 500 miliar ora kowe. Niki, Lah niku sing teng tangan apa? Gelang-gelange kok teng kerlip niku asli napa nggur sepuhan? Patih piye to? Ki asli Mas. 24 karat piye ta? Ki dumadi saka emas. Kimpo Prodolium piye Mas? Gelang ora emas sing tanganku gudiken piye to? Ngerti ora? Pengen piye? Nyojupuken dhewe nek nggur kaya ngene iki. Oh lah nggonku pirang-pirang. Saestu niki. Iya no. Yo apike gelange. Gelange asli emas yo. Kula pendet ngene. Wis ta jupuken sing mbok pengin ndi. Iki ngiwonengen gelang kok. Lah wis jumukono. Wis pilih ana dhewe. Apike matur nuwun lho Mas Patih. Iki jek enek tunggale. Piye? Ayo tak jak mulai nang Ngastina. Tak duduhi tunggale bangsaning gelang lan kalung sing kaya sing mbok jupuk iki mau. Isih akeh tunggale ning omahku kono. Muga-muga Kurawa do keblasuk lakune. Perkara Kalimasada nomor 17 penting entuk kletik-kletik. Kena nggo rabuk umur iki. Piye? Ayo mulih aku ya. Ning omah etan ya. Mengki riyen to kula tak mandi riyen. Piye? Kula tak siram riyen. Adus. Nggih menawi sarira kula sampun seger, menawi rambut kula sampun hanggondo wangi, kula tak nderek dhateng negari Ngastina. Adusmu ning ndi, Nduk? Teng wingking mriko. Teng wingking wonten sendang ingkang bening toyanipun. Piye nek sadurunge ngadus, piye nek sadurunge awakmu adus sing nyabuni aku ngono piye. Mboten ya isin to ya lesikin. Nek sing nyabuni jenengan ngundak disabuni nang nggon ora pindah-pindah. Ya ora pindah kontrake rong entek. Kene. Wah, bocah ayune kaya ngene. Ya. Jane pake sunate ning ndi biyen jane. Nyapot jawil-jawil ngono barange nyapot to mengke riyen kula tak siram riyen mengke nek pun kula wangi rambut kula sampun bibar mandi bibar siram mengke monggo kula nderek jenengan mengke nek sampun nikah mawon ibarat sekul mungguing rampadan kapuluka sak wanci-wanci kula ndederek ya aja suwe-suwe lho lehmu adus aku ngenteni ning kene aja suwe-suwe ya Nduk mboten kula tak mandirian paduka ngentosi dateng mriki. Iya. Slamet ya ora konangan karo begecil Kurawa. Nek konangan iso mbebayani. Kalimasada nomor 17 penting Sengkuni tambah bojo. Nduk, wis urung?
Nduk. Endang pamikace. Adusmu suwi men to. Wis urung. Nduk. Pamikace. Lho. Sapa iki? Sumangkah anggur sumbar lindu bumi gunjing kumaluduk guntur ketuk umuk kang coloni di Kosik. Iki ana pawongan pekulitane gales. Rambute gori. Gondrong buri. Sapa jenengmu? Begal Udawa. Sapa? Begal Udawa. Lho. Berarti ki aku ketemu karo begal iki. Pancen kaya mangkono. Sapa wae sing wani lewat alas wulusan kene dadi sasarane begal Udawa. Kosik. Aku iki mau ketemu karo cah wedok ayu jenenge Endang Pamikatsih. Kae begal Pamikatsih yo begal Bratajaya. Sing wis kasil nggawa emas-emasan lan barlian saka kowe. Kowe jenenge Patih Sengkuni. Pancen bener. Lho, endi cae Endang Pamikatsih tak gawane mulih ana Ngastina. Sembada sing mbok jangka yen wis bengkah dadane, ilang nyawane begal Udawa. Aduh mati petuk begal iki. Alek. Oh. As. Ana dongeng enthek-enthek si panunggul patenana panunggul apa dosane dosa ngungkule sasama aja dindak kualat lah iya bener kandamu lali sumber katiwasa Masmiber panonku bating kalebyur begal Udawa kuwi kowe ya dasar kapara nyata kowe sapa Raden Kartomarma keparat kowe jare adimu wedok wani ngerampok wani begal emas-emasan kang sarta barleane Raden Patih Harya Sengkuni ya pancen tak akoni sapa wae wani lewat kene tembunge mung loro bondo apa nyawa yen ngeman karo nyawamu bandamu gawa rene ning yen eman bandamu kelakon ngliang nyawamu
Warat nantang perkara karo wong-wong negara Ngastina. Aja mung maju ijen. 1000 bareng maju, 100 bareng ambrus. Kelakon tak jangkah etan-etanan kowe. Legan golek momongan pupunuk golek pacan merangi tatal grajawu. Ora ilang tak kedhepek diah tata melengsat igam gurone yatangmu kowe. Caritane satriya linuwe kang mardi mring kautaman As, ho, hey, ho, ah, oi, ah.
Hey. Sapa iki begal udawa? Sapa? Bambang Satomo maju kepro ngarsa leganing atimu. Bondo apa nyawa? Bosen urip kuwi. Ho. Hit. Ha. Was. Ho a i. Hoi. Ho. Ha. Ho. Hit. Ho. Hei. Ha. Wa. Cepikan. As. An. Hey. Ha. Hey. Whoa.
Kurawa padha mundura. Iki Jayadrata kang bakal maju. Begal Udawa. Ibarat wong negara pring, aja kok pilih sing lempeng-lempeng. Kidangkele adepono. Ayo. Ngejak pirang dina ladeni. Oh, sumektian kowe parep. Ah! Ah! Hey! Ah! Hep! Mati. Oh! Ah! Ah! Hut! As! Hu! Hai! Wah! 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 Baik! Wah! Ampun panas. Hep! Ah! Blow! Ah! Hep! Ah! Oh! Es! Hi! At! Ah! Ah! Wah! Woi! Wah! Tuh! Wah! Ah! Oh! Oh! Đôi! Vaya! Vaya! Oh! Đôi! À! Đó! Hô! Hốt! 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 À! Tắt! Ờ! Ờ! Ủa! Qua! Ờ! Qua! Át! Qua! Qua! À! Ô! Mundur! Yogya malih kinarya palobe Surya putra Narapati ngawangga
lan Pandhawa tur kadange ong Panyaya tunggil ibu suwiting Sri Kurupati aning Astina kinarya golakul ing sajake iki pangareping para begal. Jenengmu sapa? Begal Narayana. Ya begal Sura Gendhiri. Bali takon Ratu Ngangga Karna Basusena. Yen isih kepengin ngemut legining gula, isih kepengin nyawang soroting srengenge, becik Balya aja gawe gendra ana tengahing marga. Mbah ora idep. Bondo apa nyawa? Janji ora menehi bandamu, kelakon tak babati barisanmu. Ketandangan musuh dipati Karna kowe. Ah. Mangancur lakuning angin gugur agraning arga Guruh Gurnita kagiri-giri mboten kok ateges kula nyepelekaken sinuwun Ngangga Karna Basusena nanging begal-begal menika sampun ketata kasekten lan kadigdayanipun mangkono nggih ya aja kuwatir Kunto Wijayandanu Paman Patih kula tibakne wonten ing begal Sura Gendhiri mesti kendang kapracondang
Bubut pepuntoning tekad risang begal Narayana ya begal Sura Gentiri. Mulat Sang Karna Basusena dupi wis pundi pusaka kang ampuh paringaning dewa Kyai Kunto Wijayandanu. Eling-eling Sang Narayana maksih putra siswane Begawan Padmanaba pramila. Pramila Sang Narayana hanggaduh aji bala sewu. Den watek ponang aji bala sewu nyenggol pusaka Kyai Kesawa mbledhos dadi buta pitung gunung gedene ngebaki jagat kamigilan Sang Karna Basusena. Campuh Buta Pandhawa tata Gadiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan ayo wong Astina yen pancen kendel enggal maju rene lakon tak untal malang nggonku begal karo kowe mergo aku ngerti wong-wong Kurawa kuwi wong sugih Raja Brana keceh bondo donya ning kowe kon sedekah ora gelem kon ngamal jariyah kowe wegah ayo endi Kurawa endi liyane mongko kanthening tumuwuh salami mong awas eling lukitaning alam nganggo ambekan leren yo Kang leren anggone padha begal malah tak gedheke jaringane kowe esuk nek ketanggor ngono piye ora sandadak miris kowe nek wedi mulya lho Rireng moh aku panggah melu kowe nek melu aku kudu gelem tetep dadi tukang begal bondo apa nyawa
Sorote pandam sumulung amadangi jroning pasarean ngenani waton murmu kalingan angkrangan arca manik sejati ning alam kang tinuding jagat aku Jim Dam Darat biyen nadyan kabeh para kadang Jim lan Gandharwa wis padha tumungkul marang para Pandhawa nanging Dam Darat ora bakal teluk lan sujud marang para Pandhawa nadyan dikaya ngapa lan kepiye negara Ngendraprastha kuwi mujudake kratoning lembut kang diganggu gawe kelawan para manungsa Pandhawa kowe aja padha girang gumuyu dupeh kowe wis kasembadan bangun negara sing apik, negara sing becik. Jim Dam Darat sing tati mungsuhmu. Melangkori
Allahu Akbar minangka pepeling adaning masjid swara ngumandhang iku minangka bukane nyibadah kang satu umat Islam salate wajib luwih becik jamaah sunah eja kantun Ramadan nindakno poso kinantenan sabar sareh sarta eling Allah paring hidayah. Bertemu ana ing Patet Sanga gara-gara Mas Gareng karo Dik Bagong. Ya, Truk. Wah, bombong kawuran bungah. Yo, nggo ngendoni swasanane. Pepeling kanggo bukane. Oh ngono. Kanggo mukadimah ana ing season gara-gara. Cocok. Dik Petruk. Yuk, buka saka kendang. Entak-entak, yuk. Langening kalang yanaglar pandamun sar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan padaring purnameng gegono dasare mangsa katiga Kakang Semar Badranaya mbegegek ugek-ugek sadulita hemel-hemel lae-lae kados pundi Ndara kula Raden Permadi derekna sak lakuku ngupadi murcane Kakang Puntadewa kang sakwetara wanci murca saka Praja Ngamarta Kyai. Mekaten Gus, iya. Tarunana Windanana ora bakal bali yen durung bebarengan kelawan Kakang Mas Puntadewa. Sumangga Gus. Kula namung tut wuntat tindakipun Bendara. Sikra kang bala tumingal.
rasa sedina kaya setahun lan uripe kaya wong bingung rena wae pasti saturu aku pancah mikir siramu kebayanganmu katone netra jebulan iku mung rasa kangenku kangen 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 jenengmu sapa wong bagus jenengku Permadi sing mburi kae sapa Prempetruk ya ampun sing mburi dhewe kuwi aku tau numpaki lho tenang ye kapan ye kuwi aku kok ndak tau krasa bis Bagong tuh adung seneng ya adung tak eling-eling memoriku lah memoriku kapan lah kadung seneng lah kok bis Bagong jenengmu sapa wong wadon aku endang pamikatsih bocah ngendi bocah saka kene wae ayo bondo apa nyawa abot nyawa wenehno bandamu yen abot bondo ngleyang nyawamu bondo apa nyawa kok udo aku lah ora karu-karuan bondo apa nyawa udo apa sing mbok butuhke gelang kalung ali-ali jupuk ana dhewe wong adon mbok jupu wis jane isih ana bondo sing larang timbang bondo sing kok gawa apa no kuwi jiwa ragaku terus yen to pancen kuwi ahli begal begalen sak ragaku aku ora butuh ragamu nek ora gelem begal ragaku lakone diwalik genten kowe sing tak begal ya ampun bondo apa nyawa Kang aku kedrawasan Kakang. Lho, sing kok gawa iki apa?
gelang lan kalunge satriya sing tak begal. Lho, lah ya apik lho kasil nek mu begal. Ning kono duweni ancaman sing medeni. Jenenge sapa? Permadi. Yo sing terakhir iki mau aku disuarani rada geter atiku. Permadi ngucap yen perlu aja mung bandaku, jiwa ragaku begalen pisan. Kowe arepe dibegal sak jiwa ragamu. Iya Kang, aku tulungono. Aku tulungono lakone diwalik Permadi sing arep begal aku. Yen Kakang Narayana ora gelem nulungi aku, aja takon dosa. Lho, lah kok kowe ngancam aku piye ta? Mesti tak ancam. Yen Kakang Narayana gelem maju, yen Kakang Narayana ora gelem maju tak aku wae sing maju. Lho, aja kowe wong wis sing dioyak kowe. Tak bledos dadi buta, tak delikne ana wetengku. Aman kowe Bratajaya. Iki sing jenenge Permadi, dasar kepara nyata. Bondo apa nyawa? Kowe wani kurang ajar karo adikku. Wani karo adine tegese wani karo kakange. Saiki wani besok ya wani untal malang kowe. Tamat sejarahmu, rampung nyawamu Permadi. Ya ampun Kang, kok malah mbok susulne rene piye to jane? Kurang ajar begal wedok ana kene. Lah kok malah mbok susul mrene, nyusul wae. Aku dikongkon karo kakangmu. Yo kurang ajar, kurang ajar. Kurang ajar ya ampun Kang, kotangku dibetroti. Piye ta ki mau? Piye ta ki mau? Kok malah kowe tak susulne rene piye ta ki mau? Yo Kang, kebangetan tenan. Yo aku dioyol-oyol ngene ya ampun aku dirangkuli. Kowe diapakne? Aku diambungi. Yo wis seneng po susah? Seneng. Oh padha ae. Ayo puno kawane madeg. Wang kunto kumpul patang geti sayang gongkoro gadani romobat mabit ing Petruk mlayu-mlayu gawe kaget ana apa ngaturi ketiwasan Ndara Bimasena kang rayipun Raden Permadi
dipun badhok kalian barongan ingkang gedene sak gununganan edan. Ya ampun Kang, aku wis ora iso gerak Kang. Lah nyapa lho. Ya ampun Permati, Permati ora ngira mainmu kaya ngono. Ketoke satriya alus, satriya ora ndayani, satriya kelemar-kelemar lah kok tibake yo kekuatane luar biasa. Kang, aku piye Kang gene yo? Aku sesuk ora kuat nyinden. Lah nyapa kok nggih linggih wis ndak kuat. Piye to yo? Ya sapa ke? Balekno adikku Permati. Ora gelem mbok balik sampurnane nyawamu dine. Wah, susulne kowe. Wah! Sapa neh no kok enek sing nyusul neh. Kuwi sedulurku, nyelukku piye? Ya wis Mas ngono ae. Wah, Permati. Kang Mas pun mboten usah kathah ingkang dipun rembak, kuwi apamu? Kaya ora tau dadi cah enom ae. Wis nek ngono tak tutupe neh. Kok iso tutup neh jane ning ndi to jane? Jane ning ndi lho iso ditutup neh lho. Ya endi liyane? Meh rahina semubang yuwang aruna kahadine traning anggora apuk sabdaning kukila ringkani kara kageter niki dung haningkung lir wuwusing binipanca doa Bathara Gung Amurpa bumi mukti keparana maring pangaksana marang kawula kang bisa pilih jatuh Ramayanti
titah ulun nger Puntadewa jogaro anggonmu semedi pun ulun Bathara Darma dewaning sesanggeman kang merpeki jeneng kita Puntadewa. Nun inggih dhupu kulun sembah pangabekti kula mugi kunjuk. Iya Dwija kangka wis ulun tampa gawe bombonging nala. Ora liwat pangestu ulun tumuli tampanana. Kula tampi tangan kekalih kapundi mestaka dadosa jimat paribeh. Kula Puntadewa kawruhanana. Subratamu wis tinampa dening Sang Hyang Kawekas. Jagat ngakoni umat nyekseni dewa padha ngalembana marang kita. Ya mung kita kang tekun ing dalem pangibadah kandhes ing dalem panalongsa caket rasa muklawan Gusti kang akarya jagat. Ing atase nalindra ing jagat besok ora ana kang kesinungan kesabaran kaya dene jeneng kita. Mula kinodrat ngengeti nimbangi mutusi. Ya mung kita kang kuat kedunungan pepakem jamus kalimasada kang yektine dumadi saka miringing tembung kalimat sahadat utawa sahadat kalimat loro. Ya mung sahadat iki minangka pedomaning manungsa ing dalem urip ana jagat raya. Nggone padha kudu nyaketake pribadine kelawan kang akarya jagat lan kang percaya marang utusane. Mula enggal tampanana pustaka jimat jamus kalimasada iki kula mangkono pamintanira wis kasembadan panjalukmu ora ndikte marang dewa. Nanging manut kodrat kang sumandang krana kita sipating titah nuwun inggih dhuwu kulun. Estinen bener becik. Ulun bakal pamit bali mring kayangan. Muga-muga kasembadan apa sing dadi kabeh sedyane Dwija kang kaya Puntadewa. Sinuwun. Sabantuk wahyune ngalah ya dumilah mangolah ilmu bangkit ing Ndara Punta tinemunipun wonten lengkeng Gunung Tidar mriki paduka Petruk iya krenggosan napasmu daleweran keringetmu napa adik jengandika sinuwun Ndara Permadi dalasan Ndara Bratasena dibadhok buta gedhe sinuwun.
methuki aku sapa no? Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Aku susulna kadangku sing jare wis kok pangan. Oh, nantang perkara. Ya, tak susulke. Prakencong, Prakencong. Lah iki ijole ndasmu kuwi. Ijole lah. Kowe sing kudu tak pangan. Kowe ngerti dapukan ora jane? Hah? Pragenjong, Pak Pong iki sapa? Lho, sinten? Bathara Narada ya sang Kaneka putra. Oh, yang kawina putra. Sapa? Kaneka putra kok iso sapa mau? Kaneka lah ya. Kaneka putra. Kowe mbledos dadi putra. Bali wujud sekawit. Mbok pangan tenan mbebayani suduk gunting tatu loro. Lho dasaripun menapa Bu Kulun? Puntadewa isih sedulurmu. Kowe iki ora ngerti yen kowe sak kadang. Kakrasana, Narayana, Bratajaya putra dalem Mandura Prabu Basudewa. Monggo Prabu Basudewa duweni kadang pawestri sing jenenge Kunti Talibrata. Mongko Kunti Talibrata nglairake Puntadewa Bratasena Permadi Dajjal. Ngono iki dulur apa dulur? Wis pikiren dhewe. Aduh, Yayi. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pami dene jengandika sampun kepareng ngluwari panandhingipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Samu barangipun sampun cetha. Samu barangipun sampun ngigla. Mboten nginten menawi paduka maksih sederek kula. Inggih Yayi, monggo lerem sawetawis. Indra aku njaluk kamu penku Indra Prasta enggal bali marang regemanku
Pandhawa kinen mulih apa dadi mungko jem darat aja ngawur gawe isin kamu ten Pandhawa ora bakal bisa bali amit ngragam klima bang wewe putih ilu-ilu panas pati ya dina iki damdaran mundur ning nganti para Pandolena kaprayetan lairan batin bakal goro-godho meneh. Ora entuk wahyu malah sing regem bola bali Pandhawa ya barisan witing klapa do cawisna cicil Bratayuda dina iki. Kawarene pustaka Jamus Kalimasada tak wenehne bareng pecahing dodo rangsang Baluwarti. Oh. Ah! Hey! Oh! Ah! Oh! Ah! Titir mati dening Swatama.
ngaturaken panuwun kunjuk pukulun Bathara Indra ingkang sampun ngunduraken jimdam darat Untadewa. Ulun uga melu mangayu bagya awit tumruning jamus Kalimasada kang sembada kita tampa. Muga bisa andayani kamulyan lan katentreman tumrap negara Ngamarta ya Indra Prasta kene ya kulup. Namung jurung pangestu paduka ingkang kula suwun pukulun Puntadewa ya. Ngamarta kene iki biyen ulun ingkang yasa. Wujude mung alas gledhekan kang winastan alas Wisamarta. Satemah Pandhawa bisa ambangun praja ana papan iki. Ulun meling ya Puntadewa, negaramu kene iki tilasane alas. Dadi negaramu kene kuwi sipate suci, ora kalepetan kanistan lan kamurkan. Ulun paring wanti-wanti marang Puntadewa sumrambahe sakadang para Pandhawa kados pundi pukulun. Negara Ngamarta kene bakal ajur. Negara Ngamarta kene bakal remuk rempu dadi rempon. Bakal tamat sejarahe kalamun negara iki ndok nggo sesukan ajanging ngabotowan. Astra Brata